Mana kurang ajar. Ben gak sepi. Lah iya. Udarane Ini nyetel jane kaset. nyetel kaset tuh ya penak lho ya. Kok gak ada suara blas ke nyetel kaset kok gak ada kok gremeng-gremeng blas. Kok nek nyetel kaset. Pak sakit diurake langan angklop. Mboten pane kok suwepi gak nek wong cuwit-cuwit ke apa nyetel kaset. Deloken Mas Lasno, sak rono, sak rene hitung mustakane karek pira. Sing ketok rempek iki karek nggon 6. Lah nggih kok nggon 6 sing rempek. nggon 6. Kan wis ana Lasno ndang menang. Ben teko jam 12 lho. Ngeromongnya kan agak krasa sih. Iki kok kutut manggungnya 2 jam. Kingko wis taro Lasno wis bar. Ya aja sik to. Lha masa wis taro Las? Lha wong ki setengah 12 kok. Lho akhire sampe omongnya kok gak krasa. Aja mbok jak omong Mas Arno lali. Udah ngomong nih. Aku tak karo ngomong. Aku tak karo ambekan wis sing mburi iki ngomong. Tok-tok maneh iki ngono lho. Udarane kok menenge gak nek watu-watu kuwi jek murah. Samarku nek terus wong-wong ki terus mulih ngerti-ngerti mulih ngono. Oh, kelowak klawu gak sing nabohi. Ya iya. Pak kula barang lho. Kok ya mentolo kancane kelowak klawu modang. Pak kula ngeningno cipta kalau nemoni kancane malah wis kudur kedaton. Iya. Kayak tangan ketene ning ndi to Kang Buluk. Malah delik ning sor pelem lho. Ning tak ngetike ning ngisor pelem ki mangan. Iya. Terus ngaleh rene ki ya mangan. Ngono kok jan kurup. Ndang muni ya, Pak? Aku tak karambek. Aja omonge lho ndang ayo. Kadani kok. Ben rada suwi iki tak olor-olor ngono lho. Iki ora nanggap wong ngomong yo. Lah, nggih ben gayeng kok, Dik, ben gayeng. Oh, ben gayeng. Dadi ben ketok, ya ta lho. Ben ketok nek ari yo kerawitan. Ana MC-ne. Ana ketoprake. Komplit. Oh, nggih. Kita nembah siapa? Ada. Nah, ya. Nah, langsung greget ki kok. Ngono iki mbok nyawang lek Darno. Ngantuk. Ngono lho. Nyawang. Malah nyeneni. Ora trimo ngantuk wis kok. Ayo malah nyeneni. Ya, nembah sing apik. Apik. Sampeyan ngerti ora? Gak. Lek Prapto iki bo, iki Mas Harimin boleh guyu pinggal-pinggal. Kataku laru ngene men. Mas kula Napa? deloken Pak Sakidi le ngeningno. Kayak ngono ra yo mantan kuwi sing mentu-mentu yo apa gong apa jenenge? Bonang penerus. Bonang. Yo mantan pembonang kae. Nggih. Oh. Nah aku gak mantan, aku wis pokoke ngene iki nah. Mau aku nek dadi mantan. Pokoknya tak terusno. Iya.